Itu penting. Nah, konteks yang dikritik Allah di sini itu karena terkait Nabi. Makanya Mbah Mun sering bilang, wong urusan mbek Nabi ojo padakno ora urusan mbek. Misalnya gini, gedeng Nabi itu munafik atau kafir. Gedeng kiai ra mesti kadang kiai ini sing salah. Leung pilihan politik kok majib-majib nang. Lu kan yo salah. Lu ora wajib kok didelok ning sulam taufik. Ijabu malam wajib kok gak oleh. Majib no barang ora wajib. Lucu kan? Jadi terus dia ini koyok nabi, nak digedingi tangga ini jadi biasa wong apik didingung elek koyok zaman nabi. Wong koyok digedingi mergo medit tuh. Lah yo padha no nabi, malah bener sing gedeng wong medite ngono. Padahal tokoh apa? Jadi nabi ku beda koyok jamaah. Nabi ku nak jamaah, nabi ku ora oleh adzan. Gak boleh blas ra oleh. Sekali Nabi adzan jamaah ku wajib kudu ndang Nabi kok ora moro. Tenan nasi adzan ngene-ngene iki ah. Iso ah gak tekno kan ngono. Dadi ana Nabi ku aja padakno kuwe. Ya selain ra ngarah padha. Ngaji ku sing khatam to. Dadi problemnya orang itu dikritik munafik kafir mung dilawan niku Kanjeng. Kalau nung masih ingat betul ini bukan sok-sokan bukan yakin betul. Kalau nanti digandeng Mbah Mun teng Medina pas sowan Nabi ini digandeng. Jane munafik kuwi ora bebi. Glirune sing dilawan ku Nabi. Cara dilawan kiai yo gelo rak yo oleh. Tapi sih glirune digelani kok Nabi akhirnya munafik. Mbah Mun nyontokno kula. Misale kuwe hak pindah ning siji daerah sudah di kiai. Lah wong kono ora dadi. Kiai yo gelo. Nabi gak apa-apa digelani kuwe padha kiyaine wae. Tapi sing digelani iku Nabi. Dadi problemnya itu sing digelani iku Nabi. Kaya wayah mesti sunan, kok diwayah Nabi ku bangga. Iku mesti sunan. Nambah terus to. Lah anak kowe ra Nabi apa mesti sunat? Ya ora. Ya rada mesti. Maksudnya itu ya orang usah muni sunat ya semuni seraiso ngempet tapi ya lah orang usah orang usah muni apa terus biasa ya dilakoni biasa enak payu jeng pokoknya terkait nabi ku beda wong nabi ku kasih pengiran pada ada raimu. Nah saya ini balik neng Uhud. Perang Uhud itu perang sing serius. Mereka manek nona guane ini Nabi gua, suane ini bareng apa mangkat rasito wani. Nabi sing dimotivasi ku. Nabi wane ini perang, bareng tenanan gak gelem. Nabi sing dikecewakno. Nabi.